Bocah ya ini di WB dia. Mau buka kok. Kono terus ke dolen. Alah, batin. Enggen yo bocah dolan ora ngerti wae ya ngono. Ngerti ki bengi. Mbok mikir siroke wis gedhe. Penggaweane dolan wis sing digedheke. Timpani apa dolen man gede. Ngokor ngopi we muni-muni. Ngopi we. Mbok contoh kae kakangmu. Nyambet gawe terus duwe iso nai bapak. Sira tangi turu madang ngesing bludus lunga beli turu maning. Yang kau ngene ya usaha lah pak lah. Usaha apa sira? Ya usaha udut ngemom, ngopi njaluk ya usaha bertahan hidup prewe. Bertahan hidup dengkolmu amah kowe. Jan bener. Aduh mambu angin nek cedhek mambu tai. Anake sing wis iso luru duit dialem-alem. Mbok paribasan kae sing iso luru duit dolan nganti bengi wae riko meneng wae. Wong anu wis duwe penghasilan iso kerja nyong. Arep kaya ngapa pola ya salah tetep. Iya. Ngapa-ngapa ora. Turu tok. Gitok. Kok set bapak arep ngelapi belek mau nang ngene nanti. Belek apa? Oh ya bener cedek mambu tai nang sira mitet kita ai ke. Nah.